anggama karo Semar nurunake kowe muni ngono. Ndang. Janji mak slebung lambemu muni ngono. Tugelan batako tak keprukne ndasmu kok. Nah, widodari medun kuwi mau Semar akhire moh, akhire widodarine munggah meneh. Ayo diprayogakne anggone pinarak. Oh nggih, Kyai pangraos boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara Kyai. Sing mburi kuwi lak merakeh to kuwi. Inggih Kyai leres kula ingkang abdi kula kawula Karang Kadempel mriki nami kula pun merakeh. Mboten langkung logi ngaturaken sembah pangabekti kunjuk dumateng Ki Lurah Badranaya. Ha iya. Iya wis ndak tampa. Wis ndak tampa mrake. Dipenakne anggone lenggah mrake. Matur nuwun Ki Lurah Semar pangraos mboten kirang sekeca anggen kula seba. Mbure dhewe kuwi tambir to kuwi. Tambir to kuwi. Nggih, nami kula Tambir Ki Lurah. Nuwun pangapunten. Kula seba mboten piniji langkung rumiyin kula ngaturaken sembah pangabekti Ki Lurah Badranaya. Ndak tampa. Tembungmu alus, sastramu bergas. Nadyan to kowe iki kawula ning nyatane kawula sing budaya. Aku ki nonton wong budaya utawa ora kena tak tonton saka ngangge sandhangan. Angger kok piyayi lemu blangkone model kaya ngono kuwi, genah kowe pinter ngrebab kowe. Bah, ngapa lho ngomongne ngono kuwi barang ora. Bekti kula kunjuk Ki Semar. Iya, wis ndak tampa. Dipenakne ya mbir, tambir. Nggih. Wah. Elok ya, Tru. Ing atase iki petugas nggon masjid barang kok ya melu seba rene. Sapa lah kuwi tambir masjid? Kae takmir ngawur ae ora. Ora iso mbedake takmir karo tambir kowe. Iya. Wah, jan. Ya kono lho Pak, mbok menawa ki ana wigati apa njaluk layang apa njaluk tanda tangan apa piye ngono, mbok menawa ana perkara sing kudu dirampungke kuwi rampungno luwih dhisik wong anakmu telu rene iki ya pol-pole ya mung dolan. Bola-bali anakmu telu rene iki dolan mergo ning omah ya ora ana apa-apa, ora ana kanca, yen ning kene iki lak ana sing dijak grenang-greneng, ana sing dijak gojek. Mula ya awatan anakmu do rene kene kabeh mesti bablas ning mburi tekan pawon ngene wis biasa. Ya. Iya. Banjur nun sewu. Kurantil merakeh kelawan tambir. Kok iki janur gunung kadengaren. Teka ana ing pendopo Karang Kadempel kene. Syukur yen mung tilik karo kahanane Semar Badranaya ewadene yen ana bab wigati sing bakal ndok babar mara gage Wedarna kang kanthi prasaja. Cah telu inggih. Nuwun sewu Kyai, yektosipun walih-walih menapa anggen kula sowan sakatrinipun wonten ing pendopo Kelurahan Karang Kadempel mriki. Kejawi nindakaken menapa ing dados dawuhing utusaning Gusti ingkang pungkasan sok sinten menungso ingkang purun nyambung paseduluran nyambung kekadangan ing mriku badhe dipun jembaraken rejekinipun dipun panjangaken umuripun. Inggih kanthi wewaton menika dene samangke kula anganti nenggih merakeh kalian tambir sowan wonten ing mriki ngaturaken bekti dumateng Ki Lurah. Oh iya. Terus inggih dene bab ingkang angka kalih. Kabar menika sampun sumebar, warta menika sampun rata. Bilih yektosipun nuwun sewu. Ki Lurah Badranaya menika sanes menungso. Piye? Kabar sampun nyebar, warta sampun rata bilih Ki Lurah Badranaya menika sanes menungso. Kula Gong.
bapak iki jebul dudu menungso. Aku ngerti kan mbiyen bapak iki pancen dudu menungso. Pancen bapak iki bangsane kirek ngono. Ngawut ora. Ora kuwi sing maknane. Tegese derajate bapak iki malah sak ndhuwure menungso. Piye maknane piye? Iki. Sejarah ingkang nate kula sinau. Lelampahan ingkang nate kula waos paduka menika dewa. Paduka menika Jawata rumiyin lenggahipun menika wonten ing Kahyangan. Heeh, yen wis ngerti ngono njur piye? Nuwun sewu. Kula menika awon-awon nadyan kawula alit nanging kula menika peranganipun tiyang ingkang remen sinau, tiyang ingkang remen maca. Lah, wonten bab ingkang andadosaken bingunging manah kula karana menika wonten kalian sejarahipun Ki Lurah Semar. Ana rong lelakon sing beda, maknane piye? Nuwun sewu. Sebabipun Ki Badranaya dipun turunaken wonten ing Marcapada menika wonten setunggal lelampahan ingkang nyebataken bilih paduka menika atmajanipun utawi putranipun Pukulun Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Pakku njur piye? Sang Hyang Bathara Tunggal menika kagungan putra ingkang cacahipun wonten 3. Ingkang sepisan nenggih Sang Hyang Antaga, ingkang angka 2 Sang Hyang Ismaya, angka 3 Sang Hyang Manikmaya. Terus nah karana nalika wonten ing kahyangan menika rebutan dampar kadewatan, rebutan kursi kadewan. Satemah rinten dalu Antaga Ismaya kalian Manikmaya menika mboten nate rukun, mboten nate guyub, rinten dalu mung tansah bantah cengkah munggah Pancabakah. Wasana wonten sayembara ingkang dipun gelar dening Sang Hyang Pukulun Bathara Wenang. Kayangane ngerti kowe? Ngertos ngendi? Alang-alang Kumitir. Terus gelar sayembara mboten nyawang Antaga Ismaya menapa dene Manikmaya. Sinten kemawon yang saged ngunta Gunung Jamurdipa lajeng dipun lepeh malih. Menika ingkang wenang dados ratu wonten Kahyangan Suralaya. Nah, ingkang sepisanan nenggih pun Bathara Antaga menika badhe nguntal Gunung Jamurdipa ya merga saka gedhene gunung satemah lemangap niku tutukipun menika wiyar sanget. Mila lajeng suwek tutukipun menika ngantos dumugi ing kuping. Wujudipun Bathara Antaga menika mboten memper atmajaning Dewa Linuwih. Salajengipun ingkang angka 2 nenggih Bathara Ismaya ugi semanten ugi mawi karti sampeka wujudipun Gunung Jamurdipa kala wau mboten dipun untawarasan nanging dipun puluki sak puluk ngoten niku ning gandeng saka katahe lajeng mandheg wonten ing tenggak utawi mandheg wonten ing gulu satemah Bathara Ismaya kala wau nuwun sewu kesereten lajeng mripatipun dados rembes padaranipun dados ageng bokongipun ugi dados gedhe. Terus lah ingkang angka 3 nenggih pun Manikmaya. Manikmaya menika anggadhahi ilmu sihir ingkang linangkung. Wujudipun Gunung Jamurdipa menika dipun pandeng satemah dados sakepel. Gunung Jamurdipa dados sakepel, wasana dipun dahar lan dipun lepeh malih. Kanthi wewaton kados mekaten inggih namung
Sang Hyang Manikmaya ingkang kajumenengaken ratu wonten ing kahyangan Suralaya kanthi abebisik Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya. Lajeng Antoga kaliyan Ismaya menika tobat pasrah pejah kaliyan Sang Hyang Wenang. Wasana kangge anebus dosa, nebus dumateng kalapagat raya, dados pamong panengen sarta pamong pangiwa. Pamong panengen menika Sang Hyang Ismaya, pamong pangiwa menika Sang Hyang Antoga. Sang Hyang Antoga menika ngemong dumateng bangsaning buta. Naminipun sakmangke dados Ki Lurah Togog. Dene Sang Hyang Ismaya momong para satriya ingkang lenggah wonten ing tanah Jawa. Naminipun Ki Semar Badranaya. Kuwi versi sing pisan ya. Nggih. Njur sing lelakon angka loro sing beda piye? Nah, menika wonten malih. Ing antawisipun nuwun sewu Sang Hyang Antoga Ismaya kaliyan Manikmaya menika peperangan utawi bandayuda. Menawi Antoga perang kaliyan Ismaya ingkang mimpang menika Ismaya. Menawi Antoga perang kaliyan Manikmaya ingkang mimpang menika Antoga. Nanging menawi Ismaya perang kaliyan Antoga saha Manikmaya, Ismaya menika mesti menang. Lah menawi dipun etang ingkang unggul piyambak menika tartamtu Bathara Ismaya. Nanging nalika semanten manut buku ingkang kula waos, Sang Hyang Manikmaya menika nindakaken karti sampeka sandhi upaya kangge srana ngucemaken asmanipun Bathara Antoga lan Ismaya kanthi cara Sang Hyang Manikmaya menika mrentah dumateng Jemaya. Jemaya kuwi sapa yen pancen kowe ngerti? Manut buku Jemaya menika dumados saking ari-arinipun Nabi Sis. Nabi Sis. Kuwi manut buku apa? Nun inggih manut buku silsilah carita dewa mawa carita. Ngono. Terus piye? Si Jemaya diperintah piye karo Manikmaya? Jemaya dipun perintah supados nyolong pusakanipun Sang Hyang Tunggal ingkang cacahipun menika kalih. Nenggih Cupu Manik Astagina kaliyan Godhong Rewan utawi Ron Lata Maosadi menika pusakanipun Sang Hyang Tunggal. Sejatosipun nuwun sewu Jemaya menika sampun ngemutaken dumateng Manikmaya, ing atase aku wae sing sifatku kuwi jim kepengin dandane tumindak supaya dadi makhluk sing duwe budi pekerti sing apik. Lah kowe iki wong ing atase wis dadi dewa, kowe iki titah sing sampurna, ora nandur marang kebejikan kok malah miwiti ndeder marang kanistan mitnah karo dulur-dulurmu merga kowe kedanan karo kelungguhan. Nanging sedaya dipun aturaken Jemaya kala wau dening Bathara Manikmaya babar pisan boten dipun gugu. Wasana Jemaya dipun perintah kaliyan Manikmaya supados nyolong pusaka kalih kala wau, lajeng pusaka kalih kala wau mliginipun menawi ingkang sinebat Cupu Manik Astagina menika dipun papanaken wonten ing Kajang Sirah. Kajang Sirah iki apa? Bantal. Bantale sapa? Bantalipun Bathara Antoga. Dene Godhong Rewan dipun papanaken wonten sak ngandhaping Kajang Sirahipun Bathara Ismaya. Nah, nalika semanten Sang Hyang Tunggal menika rumaos
bingung penggalihipun muntap kanepsanipun ngupadi wonten pundi dunungipun pusaka kekalih. Sang Hyang Tunggal saged manggihaken bilih cupu manik Astagina kaliyan godhong rewan kala wau mapan wonten ing kajang sirahipun Antaga kaliyan Ismaya. Kanthi bukti ingkang kados mekaten menika lajeng Sang Hyang Antaga kaliyan Sang Hyang Ismaya dipun tundung saking kayangan dipun buang wonten ing Marcapada dados Ki Lurah Togog kaliyan Ki Lurah Semar. Wonten kalih lelampahan ingkang benten paningkang pundi Ki Lurah? Hanjrah ingkang puspita rum kasliring samirana ombre maripalo jinawi sopantuk mangguning alam ya gemilah mangolah ngelmu bangkit bangkit mikat rek mangukur Kurantil inggih Ki Bagong. Lahmu maca sejarah mung teka kono apa isih ana bacute? Nggih namung dumugi mriku. Nah, ngono ki tegese kowe iki nyinau karo sejarah, nyinau karo lelakon apa wae iki aja sepenggal-sepenggal, kudu utuh. Lah kowe gur nyinau mung sithik-sithik lelakon ngono kuwi kok tan wurunga kowe malah bingung wae. Mula sinau ki jan nganti sak rampunge jane Semar ki kuwi dadi dewa ning kayangan Surabaya ki. Suralaya. Ah iya Suralaya. Kanthi ajejuluk utawa abebisik Bathara Iswahyudi. Ismaya. Iswanta. Ismaya. Nah. Ismaya kuwi dheweke iki piye kudune kok sinau nganti sak enteke. Klebu laire Gareng Petruk Bagong wis tau maca sejarahe apa durung? Dereng. Lah dalah, kowe kurang komplit le belajar ngono kuwi. Kowe tak kandhani pancen sing kok omongke mau bener. Semar ki didonke karo Bathara Wenang to Sang Hyang Tunggal ning Marcapada. Semar dipapanake ana tanah Jawa. Nuswantara kene iki. Ngaten. Iya. Engko ben ra lali cateten yen perlu ngene iki sejarah penting iki. Lah, Semar didonke ana tanah Jawa, pernahe sisih tengah ning rada lor pinggir segara. Tanah Jawa tengah ning sisih lor pinggir segara. Semar tumurun nalika kuwi wonge sik arang-arang. Gandeng manggene ning tanah Jawa Tengah tur sisih lor cedhak segara. Semar tumurun wonge sik arang-arang mula papan kono rejane jaman dijenengne Semarang. Paham kowe? Oh
ngaten. Sinau karo sejarah. Lahire kutha Semarang merga Semar tumurun wonge sing arang-arang. Ngono. Ngerti? Oh, ngaten. Lah lajeng lairipun Ki Gareng Petruk Bagong. Lah kita nrehke. Semar tumurun kuwi mbiyen ya bingung gandeng rungono wong. Wong lanang ya rungono, wong wedok ki ya rungono, anane mung alas lan alas. Mangka sing jenenge Semar ki lak ya wis kamanungsan wis dadi menungsa. Sing jenenge menungsa kebutuhan nafsu lak kudu tercukupi to. Mo karo wong wadon, mangka wong wadon ki rungono jaman semono. Lah Semar petuk wujute wedhus wedok. Lajeng gandeng anane ya wedhus wedok ing sepi marganing lali. Terus wedhus wedok karo Semar ya dicingklak, wedhus wedok meteng cenger jabang bayi laire Gareng. Lambemu masa aku ya anak wedhus. Lah kowe ora tau maca sejarah ora percaya takono bapake lho. Ngono kuwi. Ngaten, tulisan ngono penting kuwi. Lajeng Ki Petruk. Nah, bari iki terus Petruk lair. Semar mlaku ngidul terus. Neng kono Semar ya nafsune timbul meneh. Ora ana wong wedok ndelalah petuk karo jaran wedok. Ing sepi marganing lali meneh jaran wedok mau dijak sanggama karo Semar, banjur jaran mau nggerbini utawa mbobot cenger jabang bayi ya kuwi Petruk. Mula Petruk lak dedeke gedhe dhuwur, ora tau duwe kesel merga kuwi anak jaran. Lah, setelah itu Semar ki nelongso prihatin susah anggere nurunke anak kok musuhe karo kewan terus yen ora wedhus kok apa jenenge jaran. Banjur Semar tapa ana gisi ing Segara Kidul. Tapa? Semar tapa ana gisi ing Segara Kidul suwene 40 dina 40 wengi ora mangan, ora ngombe, ora turu. Lah saka gedene prihatine Semar akhire dewa paring kanugrahan marang Semar. Lah saka kayangan ana widodari mudhun ayu banget nyedhaki Semar. Wis bareng ngono kowe munia yen widodari kuwi mau njur sanggama karo Semar nurunake kowe munia ngono. Ndang janji mak slebung lambemu muni ngono. Tugelan batako tak keprukne ndasmu kok. Nah, widodari medun kuwi mau Semar akhire widodarine munggah meneh. Lah ngopo kok munggah? Lah wedi karo batakomu kuwi kok ya. Kowe iki aja malah njlomprong ning wong ngono lho. Kowe iki wong takon pengen ngerti, pengen sinau. Kowe iki ra mudeng malah kok jlomprongne nganggo sejarah sing ngemu racun ngono kuwi lho. Ayo Mandura, Mundura. Ayo Mundura. Ngono kuwi. Ati kudu sinau karo sejarah ya kuwi Mrakeh, karo Kurantil, karo Tamber. Kula nyuwun dawuh ingkang leres menika ingkang pundi? Awit paduka lak ingkang nglampahi. Sik. Yen aku kok takoki ngono kuwi aku ora bisa wangsulan. Nadyan to aku sing nglakoni. Tembunge mentereng sing dadi korban penderita ki pancen aku ning aku ora arep omong karo sapa-sapa. Mergo yen aku engko kandha sing bener ki ngene iki, mesti aku bakal benerne karo awakku dhewe. Mongko wong iki wis benerke awake dhewe, tegese nafsune sing ana ngarep. Mula aku ora arepe ndongeng, ora arepe mutusake sing bener janjane ngene iki, ora bakal ndak putusake. Nanging kula bingung. Lho, kuwi dudu lelakonmu, aku sing nglakoni wae ora bingunge kari nyawang kari maca nek bingung ki ngopo. Nanging nuwun sewu tumbuh tuwuh tandha pitakon sakjroning batos kula. Bab apa sing marake kowe pengen ngerti? Paduka nalika wonten kahyangan menika manut buku, manut sejarah, menika kagungan wujudipun kayangan ingkang naminipun Kayangan Pejamaya. Nggih napa mboten? Iya, njar piye? Gandeng paduka sampun tumurun ing Klampis Ireng ing Arcapada. Lajeng Kayangan Pejamaya niku nasibe pripun?
nyat langening kalangjuan aglar pandamoncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan padanging ong purnameng gegono dasaring mangsa katiga Burakapan Ki Badranaya dupi midhanget aturipun nenggih Sang Kurantil ingkang nyenggol anane Kahyangan Tejamaya. Bawane Ki Semar Badranaya wis wasis waskita putus ing saliring reh mila sinamun ing samudana ingkang kawijil amung esem lan guyu. Nalika semana kedadak ebah ingkang mapan wonten sakjawining pendhapa keluaran ngliyang saking gegana tumuruning Bathara Kamajaya ingkang mrepeki wonten ing Karang Kadempel arum lumrang kang sekar gadong yang srikading rerengganing taman sari ranging sepmatune brengeng pindha pujining Brahmana asesanti jaya jaya Truk apa dewa sapa iki lek kowe ngerti sapa njajal Bathara Yamadipati mesti iki kowe iki ben bengi melu wayang ndelok apa to Gong Rumangsaku karo lakon ora apal-apal bapakmu wis ngendika Bathara Kamajaya kayangane Cakra Kembang iki klebu anake Bapak Semar nalika ana kayangan patutan karo Batari sapa Lasmini kleru neh Batari Sengkuni lah kleru neh lho Senggani oh campur sari Senggani Laras malah kok awut-awut iki Batari Senggani dadi bapak ning kayangan kuwi kagungan putra sing wujude iki dewa sing cacahe iki 10 ngono sing sepisanan ya kuwi Bathara Wungkuwan angka 2 ya kuwi Bathara Surya angka 3 Bathara Candra angka 4 Temburu 5 Siwah 6 Kuwera 7 Yamadipati nah 8 Bathara Kamajaya iki 9 Batari Mahyanti dene angka 10 ya kuwi Batari Darmanastiti. Dadi aku karo Kamajaya ki pernahe awune tuwek kono, laire isih kono. Ning padha-padha awake dhewe iki tunggal bapak.
Lek ngono aku lak nyeluk karo Kamajaya Mas no, Mase ngono no. Mase ndang satset Mase ngono no. Iya nek karo dewa aja Mase ngono kuwi. Awake dhewe gandeng wis dadi Panakawan ya pukulun ngono wae. Iya, wah jan elok. Kamajaya ana sliramu mudhun mring Karang Kadempe moka yen ora ana wigati. Inggih, Rama Kyai, yektosipun waleh-waleh menapa? Kejawi kula tilik dumateng kawilujengan Karaharjan dumateng paduka Kanjeng Rama Kyai. Angka kalih wonten bab wigati ingkang badhe kula aturaken dumateng Kanjeng Rama. Perkara apa? Kahanan kahyangan. Kahanan kayangan sing piye? Mestinipun Rama Kyai tasih kemutan. Nalika paduka lenggah wonten kahyangan menika kagungan kayangan ingkang naminipun kayangan Tejamaya. Tejamaya njur piye? Nuwun sewu. Wiwit paduka tumurun ing Marcapada kayangan Tejamaya menika dados panguwasipun pukulun Bathara Guru. Lho, ngono kuwi wis sak trepe. Lamun to aku pancen wis ranjabat dadi dewa ana Suralaya ana kahyang aku Tejamaya banjur tembunge mentereng aset ning kayangan ya bali marang Bathara Guru. Ngono kuwi ya wis pas. Aturane pancen ngono kuwi. Bab menika mboten dados menapa nanging paduka mestinipun mboten prisa. Sak menika kayangan Tejamaya dados papan planyangan molimo madat madon minum main maling niku mapane wonten kahyangan Tejamaya cekake kahyangan kala wau kangge papan maksiatipun para dewa. Pagyat risang kapirangu rinangkul kinempit-kempit dosang reknaning bawana nyosi tukang malang ati pun nyosi tukang nesing tias nyosi tukang kudu kering nyosi tukang kudu kering bab menika kula mboten trimah Kanjeng Rama. Nanging kula menika namung nuwun sewu namung dewa abdinipun pukulun Bathara Guru tegesipun nadyan kula mentang-mentang kaya gendewa malang-malang kaya perbatang kula mboten anggadhahi daya menapa-menapa mboten wani ngemutaken dumateng kahanan ingkang nista kadhi mekaten. Kula pitados mesti kemawon Rama Kyai Badranaya mboten badhe menggalih babakan menika nanging menawi bab menika namung dipun kendelaken kemawon angkara murka saya ndadra Bathara Guru saya srakah. Kula kemutan dumateng sejarah nalika semanten ngantos paduka dados pamong nuwun sewu ngantos gedibal ngantos dados awan dipun donaken wonten ing Marcapada jengandika menika mboten lepat jengandika menika mboten lepat inggih awit saking kanistanipun lan licikipun Bathara Guru kula badhe nyuwun palilah menawi Kanjeng Rama Semar mangestoni kula ingkang badhe ngobrak-abrik kayangan Suralaya. Nuwun sewu menika kala wau ingkang nembe kemawon kisah sinten? Kuwi kawula Karang Kadempe jenenge ya kuwi Kurantil Merakih karo Tambir. Lho, nuwun sewu ingkang meta-meta menika kula ingkang badhe ngancam kayangan niku kula. Ning semunipun kok ingkang boten trima kok malah tiyang tiga kala wau. Merga dheweke teka kene iki ya butuhe nyarawidekake sejarahe Semar. Lah kowe cerita kaya ngono ki mbok menawa disimak dirungokke karo cah telu kuwi mau. Mongko dheweke yen wis entuk cerita sing bener saka aku, yen pancen aku ora luput Semar ora salah, mesti wae dhek arep nuntut adil ning kayangan, arep unjuk rasa ning Suralaya.
yen nganti cah telu munggah kayangan kuwi mongko kawulaku, kuwi rakyatku. Yen nganti cilik lara gedhe mati, kira-kira kowe melu tanggung jawab ora tulungane kuwi wong kayangan lho. Kowe lah dalan. Gunting langit kelap-kelap katon lir kincanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik sik Pak iki carane ngene iki aku melu gregeten aku melu ra trima ngene iki Kamajaya teka kene kawulamu telu iki mau kurantil merake karo Tambir teka kene kabeh iki arep mbelani bebener arep mbelani karo kowe lah kowe iki lho sing dibelani kok malah gur guyang guyu mesam-mesem iki janjane iki duwe rasa ora to Pak kowe iki kuwi sing diperjuangke iki kowe rasa kamanungsanmu iki lho ana ngendi kabeh do wadul karo kowe kabeh do njaluk palilah karo kowe kabeh do njaluk pangestu karo kowe lha kowe sing dibelani kok mung meneng iki karepmu piye kowe kudune nesu wong Bathara Guru ki adikmu lho paling ora cincing nang kayangan gulung nang Suralaya kana wis ta aku percaya yen Bathara Guru musuh kowe mesti dheke wedi Mar ayo Mar munggah kayangan ngamuk nang Suralaya Mar ayo tak dukung kowe. Aku ki anakmu lanang melu ra trima lek bapake diorak-arik jenenge ngono kuwi. Diorak-arik rasane ngono disepelekke karo wong liya. Nadyan to Bathara Guru ki ratu ning kayangan Suralaya. Kae ki adikmu. Kok rewangi kowe gelem dadi batur ngene iki mergo kowe ngalah karo Bathara Guru. Ning kok malah nyingklik dhek malah apa kuwi jenenge nyampar karo sirahmu ki piye? Ngina karo kowe. Kebangetan lek ngorak-arik atimu ngono kuwi. Lah iki lho sing dikandakne Kamajaya, kayanganmu sing jenenge Tejamaya, nang kono nggih papan planyahan. Tegese yen papan planyahan lah ya sejenis karo Sunan Kuning to kowe. Lah kowe kok meneng ae iki piye? Kono tegese akeh para pelacur. Lah ngerti akeh para pelacur, aku ya manggen nang kono no aku. Kowe iki lho omong apa kowe iki arepe? Nesuwa Triwikrama dadi buta apa piye ngono lho? Nesuwa munggah kayangan, Bathara Guru diajar. Apa yen wis ngono kuwi ngrampungke perkara? Tegese aku kok perintah kon nesu ta aku? Kon emosi to aku. Tak takoni yen wis ngono kuwi apa ngrampungke perkara? Mergo sing jenenge wong nesu, wong ngamuk, ngono kuwi pikirane kuwi wis suda, akale ya wis kendho, nemtokake apa wae iki akeh klerune, sakjroning ati sing bunek apike meneng wae. Mergo apa wae sing ditindakake lan sing diucapke wong nesu kuwi akeh klerune, ngerti ora? Lek ngono aku anakmu lanang aku ki darah muda sing ra trima aku mbelani karo kowe bareng karo cah telu mau Mrakeh Tambir ke mau Kurantil ke mau arep demo neng kayangan aku neng kayangan rumahmu gampang apa piye kowe kudu ngliwati Anda Rante yen kowe ra waspada iso samber mbledek yen nganti kowe mati piye mati dicesne no lho ora rembukan karo dapurmu aku. Pak, nesuwono lho. Wah, wah. Mondora
sembah pangabekti kula kunjuk dumateng Kakang Ismaya. Ah, bojoku wong ayu, kanastren wis ndak tampa. Ora liwat pangestuku mara gage tampanana. Nggih, kula pundi mugi andadosaken cimat. Menapa nuwun sewu samangke sampun longgar penggalihipun, sampun senggang wekdalipun. Yen wis longgar lan senggang, kowe arep ngopo, kanastren? Kula badhe matur. Arep matur bab apa? Nuwun sewu. Ing kelurahan Karangkadempel menika anggadhahi adat utawi budaya ingkang naminipun nenggih bersih dusun utawi apitan. Mongko wontenipun pagebluk lelara ingkang nimbrung para kawula satemah dangunipun kalih warsa Karangkadempel menika boten nindakaken merti dusun. Gandeng samangking negari Ngamarta, pamarentah Ngamarta sampun paring kelonggaran dumateng sinten kemawon para kawula ingkang ngawontenaken wujudipun adat lan budaya. Tur menika dasaripun ing wulan Apit utawi ing wulan Sela. Nuwun sewu. Benjang menapa badhe kawiwitan ngawontenaken bersih dusun Kyai. Leng-lenging driya mangu-mangu. Mangun kung kandwan imang. Lirlena tanpa kanin. Nuwun pangapunten Kyai. Kula suwun kanthi sanget adat lan budaya ingkang endah kados mekaten sampun ngantos sirna. Sampun ngantos ical. Karana menika mujudaken tandha syukuripun para kawula Karangkadempel dumateng Gusti ingkang gelar jagat ing sampun paring nikmat. Kejawi saking menika wontenipun merti dusun tartamtu menika mangke badhe gigah dumateng para kawula supados anggadhahi raos handar beni tumraping kelurahan ing Karangkadempel. Satemah para kawula mangke badhe sayuk rukun sahayek saeka kapti nengenaken dumateng gaman panunggal. Menawi para kawula nunggal cipta, nunggal sedya lan nunggal negara. Tartamtu badhe nyembuh dumateng santosaning Karangkadempel, mimbuhi dumateng kasantosan lan kuncaraning negari Ngamarta Kyai. Mestinipun paduka nggih menggalih mila kula sadremi ngemutaken benjang menapa anggenipun badhe ngawontenaken merti dusun ing Karangkadempel Kyai. Kanastren matur nuwun banget dene kowe dadi bojo tanggap sasmita ngerti karo kelibating lelakon ketitik kowe ngelik kowe ngaturake magepokan kelawan upacara apitan utawa sedekah bumi utawa rasulan utawa merti dusun. Karangkadempel dibarengi karo tekane udan. Tegese kelurahan kene, masyarakat kene anggene nganakake syukuran merti dusun iki antuk berkahe Gusti ingkang nyipta jagat. Ngerti ora? Muga-muga wiwit saka bulurah Kanastren perangkat kabeh masyarakat kabeh wewengkon kene kabeh pinaringan hayu lan rahayu, kabeh pinaringan sehat bagas waras, murah rejeki lan kabeh pinaringan panjang umur.
Sing jenenge udan ki dumadi saka banyu. Banyu kuwi simbole penguripan. Muga-muga wiwit dina iki dadi penguripane wong Srandha Kulon. Kyai. Lah iya wong Srandha Kulon wae wis merti dusun Karang Kadempel kok durung apa pancen kowe ra duwe dana. Gosek tak gosek. Anane nganti dina iki Karang Kadempel durung anakake bersih dusun kuwi merga lagi kuwur batinku, bingung atiku. Iki mau ana dayoh pirang-pirang klebu anakmu Kamajaya sing rene iki malah nggawa perkara. Aku ki ngrumangsa wis tuwa, aku ki wis tuwek, ampas mbrabas sing ora ana dayane apa-apa. Mongko kowe ngerti to, sing jenenge dadi lurah. Wong dadi lurah, dadi pimpinan kuwi dudu bebungah, ning iki amanah, tanggung jawabe iki abot tumrap katentreman lan mulyane para kawula sak kelurahan kene. Ngono lho. Mongko umurku saya akeh, aku saya reto, aku saya kendho, aku saya tuwa. Leh ku mikir ya ora iso pinter kaya mbiyen. Aku sumelang, aku kuwatir yen nganti aku tetep dadi lurah tan wurung anggenku netepake kawicaksanan kleru malah gawe rekasaning kawula tan wurung aku sing nampa dosa. Aku njaluk tulung karo kowe Kanastren. Wiwit taun ngarep lurahe kowe ya emoh. Kanastren, do. Sipate para manungsa